apa pineram ki. Jane Pak ngopi piye? Wonten napa ya? Antenane sik anu. Ben jam sik ae. Tenan. Oh, ayo. Mapan turu. Alhamdulillah, men. Kek. Masuk dulu nih ngene. Masuk primen enggak? Ya, kayak atine wong sing pas ditinggal pas sayang-sayange. Iya. Kowe ning kene napa? Warung ojek kau. Enggak. Endi tujuanmu? Tujuanku ya kowe padha karo kowe. Mana ndi? Pasar ya. Ya padha. Kan beli pitik. Apa anu ya, Mang? Endi? Beli sayuran karo aku. Salah pasar no. Nek ojek rada teko-teko, be aku ngenteni sayak jam kowe lho. Kol malah di sepi ngene piye iki? Iya. Dina nih. Panas. Ah. Ah, panas ini gak boleh terlalu. Kol malah. Lah iya, ojek iki rada teko-teko. Bagi turu wong dinan. Paling kopi jae. Mana iki tinggal ning ndi? Saya lho, kopi nak. Stop gedeng. Masalah. Turu gak ketemu. Lan. Bejo. Oh, nek. Dan ngene iki. Wah, apa iki? Kelakuane wong ojek ngene iki lho. Kembang iki. Rada diresiki kok ngene iki dadine. Oh, jualan iki. Sik, jual sik, golek sik. Bejo masalah. Sik, woi. Woi, Jualan apa ini? kau nek ning sakmu. Beneran kok guys, masalah. Jadi orang bisa ya. Ya Kok genteng? Minggu gunting. Orang men modern saiki. Suh. Gunting tedes ora gunting. Yo, aja ngece kon. Jal sih. Goblok Ya. iki. Enak lho. Agah no. Masalah. Wis ben ngotos. Enggak sawi. Ben ojek ya. Ya, cek dhewe. Punya dhewe. Weh, Setengah sudah mengetok oke, untuk siap. rambenan. Ini tangan. Iki ana ketan bareng bae. Boy, ana ketan bareng bae. Boy. Salah. Iki opo tujuane iki? Ini sawane jen kok iki. Kan bejen bae. Ngene. Terus ngene iki. Ijen sepi kaya atiku. Wah, ayo. Mari cangkem tok iki. Lho. Kemarin cakep piye to? Bucin jane ra apa. Kadang bucin kuwi tidak mengharapkan cinta. Wong jomblo kuwi to. Mari cangkem. Yo, cangkem. Yo, sik. Pas kirane rek teko ning pasar ku ngaku dhewe. Oh, kan beli pitik. Padha. Aku beli sayuran nek. Pitik memang bintane sira. Masalah. Mari mburi rumahku kali lho. Dineh niki terus. Lu wis tak duit terus sik piye? Ayo gawe ya, Gang. Yo leyeh-leyeh sik yo. Yo. Sementara terus ini. Iki ojek. Tinggal ngopi kancane ya tukang parkir. Karena semuanya ra. Sepi mapring juga. Ini sepi lumayan ono. Tapi nek motor lurus, iya Nos. Sampai jarak katen.
pasar, Bro. Yo, Laku lho. Ya tekne. ojek e, rada lekon-lekon. Ya iya. Mau pasar. Yo, Tak kawanan panas. Wah, ya kan juga deng to. ya aku gak tau gandengan karo cewek ae. Salah gila itu, we. Lah aku Ben to. gak tahu. Aduh anak. Kawanan to. Pi. Iya. Paling guru tukang gede kan. Oke mong juras yo. Tuku sayur ae. Itu, Pak. Ya, tutup. Ini kawanan ada. Iya terus nih. Sesuai piye rene nek. Entane oke. Gak betul kan dia ke pasar ini. Sebenarnya oke sahane nek. Iya toh. Jur. Ora tangan luas, terus kita lihat pokoknya kawanan. Malah. Oke. Yo, masuk. Ini kene to, ngapa bacaan ngono? Lah aku makan kelinci mau kok. Oke to, kelinci mau kowe. Iki lho. Kok dengek-dengek. Lah jenenge kelinci Masuk, sangar iki. Wis tak pakani kok ki mau. Masuk. Wis tak aritne barang kok entek sak ki mau. Masuk ya. Tapi kok kuru ae. Yo strah sakmene iki ra iso ngomong neh iki san. Dijal kok ono. Iki ya. Iki anake iki. Iki tunggale ya. Lho, nyolot lho. Lho. Bisa ora? Bisa tau kene iki. Glantek kok tenan. Glantek kelinci, glantek kelinci. Ini kira-kira cakot ya? Dimakan apa ora dia no? Pakannya suka gajah le. Cikul. Iki suka teh. Nah. Buat tuku apa ya? Larang kira-kira. Piro? 5 juta iki. Sak judul 5 juta iki. Alah, mosok. Gampang itu. Andalan tenang iki. Nyekil wae. Oh, kelinci kopok iki. Kopok ini. Hei. Kawan rene kayak bener bulan ae. Iya. Lho. Oh, sawan berapa? Nek nuntuk-nuntuk apa guys suarane iki? Suarane wedhus kan? Mosok wedhus. Lah wedhus regane piro? 5 juta. Kabeh kok regane padha. Pokoke kawan kabeh nek kene gal 5 juta. Sapi banteng 5 juta pokoke. Padha kaya omonganmu. Nah tepat belas sampai kenyataane. Yo ora ngonone wanggan. Wis tukang beli itu anakmu lah aku iki. Wis gak petoran karo kancane kowe iki. Wis mati aku. Mulai wae. Heeh. Mulai wae. Mulai aku. Sampai sebagian hari ya. Siap kawan. Siap. Kamu kurang ojek orang gue. Gak ojek. Wih. People. Ayo. Buat foto kok langsung. Panas kentang-kentang. Yusuf. Mana? Pak. Lagi. Nama apa? Nama apa ya? Suntek. Ya.
Iki sapa? Wah. Wes susu. Susu. Enek brone saiki. Salah. Allah, Pak. Sita. Dari pengen Entar lho. Ya, terus ya sing tuku wis manis sak marai. Oke. Pas tuku wis entek sih. Ya, serong jelas iki. Jadi kemana nih? Pak, gak aku ngombe entro wis. Kok madem-madeni aku. Aku ini. Aku jalur orang stok. Tujuan kan? Katanya enggak berarti? Tak. Yes, tak pesen apa sih ya? Loro gak apa? Masuk. Oke, Bang. Dari cek tahu iki. Wah, pasti mau penting. Iki gak merokok iki. Lah iya, yes. Gini-gini bos. Beda gono tombol sampai ini ada. Lap. Apa itu? Gak serang. Ada. Hot iku. Panas sih. Buat aku Patus. Kentang. Panasnya kentang. Yes tuh ya. Ini korek bang. Segini aja kena korek. Zaman biar nih. Yes, dan Ji kok angin eram tuh. Gak apa loh. Aku baru dua WC hari ini ya, wae anak ini gini loh. Aku yang mayang. Kenapa namanya no? Makan kue lu. Gue makan terlalu. Tak golek iki. Tak golek kita iki. Makan tak tinggal. Mau terang tinggal kan. Ngeprank aku. Prank. Gak saya rek duduk mana. Ya orang orang syuting kan toh, ngeprank. Orang-orang syuting. Jadi orang nyono iki bener agak niat ngojek ya. Kok nyat Dan saya tangi turu piye? ngaret. Bukan ngarik. Sergap ya. Kok bisa? Kor gitu ya. Iya gitu gue. Di itu ya. Terlalu, enak terlalu tenang. Enak. Pas ngaret jadi lebih terlalu. Jadi itu 5 juta. Terlalu mas toh? Ya lah lah, 5 juta. Gak pedih ada ya. Kamu di 1.000 orang karan Mayu. Malah terlalu sing ireng rik-rikan gitu. Merah aku. Sing jirine apa kan? Diken. Nah iya. Tapi kan aku tinggal 5 juta. Lah kok nyamuk kok nyamuk? Hah? Mau nyamuk gak? Soalnya Pokoknya isolasi kan juga. wedhus bareng yang ngono. 5 juta. Ya podo lho kan iki. Podo ya cocok kono. Enggak cangkem. Udah cangkem. Wes mari cangkem. Udah sih mulai. Bisa. Ya wes. Sisi. Dino wes kurang kae. Wes. Kurang kita masuk nang warung kae. Kira iso. Wes sih. Bayar kae. Bayar toh. Dan ini sama TV. Rono berone. Wah, sah. Cuma 7.000. Belum rasa neng jero dadaku. Rasa mak plong neng. Wes sekarang cinta tuh. Ini kok wes wis? Kayak susu. Tak wes toh. Wes. Tak tiru Terasa mana tuh? Itu semangat terus. Langsung terus. Ini minggu bos. Ini sopo? Ini sopo?